Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilahi anta maqsudi warido kamatlubi. Wala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Nyuwun izin kalian kesepuan kangge nerasaken pembahasan al-adniyah, donga-donga ingkang kawaos secara rutinitas rikala kita badhe ngamalaken zikur siri. Dene sakmenika pembahasan donga ingkang kaping kalih ingkang ungelipun Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rfa' bi barakati nabiyyika wa ibadikas sholihin al-hijaba ngang qalbi. Allahumma ya Allah irfa, angkatlah, hilangkanlah bi barokati nabiyika dengan berkah kesaenan ingkang sampun pun paringaken panjenengan kalian nabi panjenengan inggih punika baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ibadika lan ugi kesaenan-kesaenan keberkahan-keberkahan hamba-hamba panjenengan, kawula-kawula panjenengan, as-sholihin, kang soleh-soleh, inggih punika para mursyid, para guru-guru sanad al-mutasil min hadhihi thariqah an-naqsabandiyah. Panjenengan Gusti kersa menghilangkan al-hijaba, ing penghalang, hijab ngan kolbi, saking penggalih kawula, hijab ingkang dadosaken kawula boten saged makrifat kalian panjenengan. Kawula boten saged ningali keagungan panjenengan. Kersa panjenengan ya Allah membuka atas berkah-berkah para nabi, kesaenan-kesaenan para mursyid-mursyid guru kita. Niki tabaruk. Doa ini mengajari kepada kita tabaruk. Para sahabat dulu tak kalah hidup dengan baginda Nabi dan para tabi'in yang hidup pasca setunipun kanjeng Nabi niki biasa ngalap tabaruk. Di zaman sahabat, para sahabat niki tabaruk wonten ingkang tabaruk biyadihi, ngalap berkah kelawan astone kanjeng Nabi. Wonten ingkang tabaruk min sa'rihi, rambutnya kanjeng Nabi. Dalam satu kasus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salat ngasar kalian para sahabat, pada salat sahabat menika sedaya sami ngambung astonipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kasus tabaruk kalian rambut saat kanjeng Nabi sak badanipun balang jumrah, kemudian kanjeng Nabi cukur dan para sahabat semuanya mengelilingi kanjeng Nabi. Maka tidak ada satu rambut pun yang jatuh kecuali di tangan para sahabat. Wonten ugi ingkang tabaruk ngagem idunipun kanjeng Nabi. Sahabat datang, sahabiah menawi boten lepat, sahabat wanita datang kepada baginda Nabi kalian bekto bayi dipun aturaken kalian kanjeng Nabi dan kanjeng Nabi mamai. Kemudian dipun cetaki lare menika. Dan pertama yang masuk kepada anak itu adalah cetakan saka idunipun kanjeng Nabi ingkang dipun sertai kalian korma. Wonten ugi para sahabat dipun ngendikaken manahoma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidaklah kanjeng Nabi menika ngidu utawa ngriyak kejaba riyakipun menika dipun tampani kalian astonipun para sahabat. Wonten malih ingkang tabaruk bi'irqihi, kelawan idune kanjeng Nabi, kelawan kringete kanjeng Nabi, kaya Umi Sulaim. Kanjeng Nabi ningali sejarean ningali kringeten kalian Umi Sulaim menika dipun wadahi botol, lajeng keringetipun menika kanggo wangen-wangen, sebab kringete kanjeng Nabi menika panci
mambu wangi. Lah keringat kula jenengan sedaya mambu napa? Lah niki para sahabat menika nggih ngalap tabaruk. Sabatanipun para sahabat tabingin ingkang boten menangi sahabat niki uga tabaruk. Kalian rasukanipun Kanjeng Nabi. Kalian wadah toyanipun Kanjeng Nabi. Kalian tempat-tempat ingkang nate dipun senggol kalian Kanjeng Nabi. Sedaya menika tabaruk ngalap keberkahan. Sebab ngalap keberkahan menika merupakan salah setunggal wasilah kinabulipun donga-donga kita. Mula wonten ing donga ingkang nomor kaping kali menika kita berwasilah ya, dengan kebaikan-kebaikan ingkang sampun dipun lampahi kalian Kanjeng Nabi, uga kebaikan-kebaikan ingkang dipun lampahi kalian guru-guru kita. Supados dinding penghalang yang menghalangi kita dengan hadratul qudsiyah Allah Subhanahu wa taala niki mboten wonten malih. Jika kita hitung antara kita dengan hadratul qudsiyah Allah taala, ini sangat jauh tanpa jarak, sangat dekat tanpa batas karena tidak dapat diukur. Lah untuk mencapai itu hanyalah dengan zikrullah. Tetapi kita bisa melaksanakan zikir kepada Allah itu atas kehendak Allah Subhanahu wa taala yang memberi petunjuk. Lalu kemudian kita mau dibawa kemana? Tidak lain kita ini kepada misi atau jalan para anbiya, terutama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada warasatul anbiya nggih punika guru-guru kita. Nggih punika misinipun misi la ilaha illallah. Kemudian nurullah, cahaya Allah yang dilimpahkan kepada para guru kita. Kemudian bertemu dengan hati sanubari kita yang disebut dengan fuad. Yang siap pada diri kita, di mana ruh tersebut telah ribuan miliaran tahun tidak bertemu karena dihijab. Hati kita dihijab bohong, dihijab sombong, dihijab munafik, dihijab pura-pura, dan berbagai penyakit hati lainnya. Hijab tersebut tidak akan terungkap tanpa wasilah para guru dan para mursid-mursid ingkang dados pembimbing kita. Bertemu dengan cahaya Allah merupakan syarat agar manusia mendapatkan kedudukan sebagai sebaik-baik makhluk. Dan semua itu didapatkan bukan karena usaha sendiri, melainkan atas wasilah para anbiya wal mursalin. Wasilah para guru-guru kita. Untuk itu jangan ragu untuk menyambungkan ruh kita dari para guru-guru kita, mursyid kita. Sebab pada hakikatnya adalah guru-guru kita menika merupakan paralon, merupakan jalan menuju nurullah atau cahaya Allah Subhanahu wa taala. Lalu pertanyaan kita, apa yang menjadikan hijab qalbi, hijab yang menghalang-halangi kita makrifat kepada Allah, kita buta terhadap Allah, apa yang menutupinya? Mungkin kalau mata yang menghalangi atas pandangan, niki bisa ngangge asta, bisa ngangge barang, lan lintu-lintunipun. Tapi kemudian yang menghalangi mata hati niku napa? Setunggal ingkang dadosaken penghalang utawa hijab ingkang kedadipun bucal saking hati kita melalui berkah para nabi lan berkah para guru inggih punika az-zunub. Tumpukan dosa-dosa ingkang menggunung
tanpa diiringi dengan kesungguhan taubat, niki setiap dosa yang kita lakukan niki dados titik hitam di dalam hati kita. Hati ini laksana sebuah cermin ingkang mangke dipun paringi cahaya akan memantulkan cahaya menawi cermin menika bersih. Lah dosa yang kita lakukan niku dados titik setunggal. Niku nek dosane setunggal. Nek dosa cilik titike cilik, nek dosa gedhe titike gedhe. Lho kinten-kinten jenengan kula sedaya niku dosane setunggal napa setunggal miliar. Lho nek sampun setunggal miliar niki nggih cermin kita menika nggih sampun sedaya niku kenging titik ketutup kalian niyeng. Lah nek sampun ketutup kalian niyeng niki mboten saged dipun paringi cahaya ilahi. Mila ingkang mekaten kita nyuwun bantuan kesaenan ingkang dipun paringi kalian Allah kalian para guru menika wasilah. Tentu hijab niki saged dipun bika dengan taubat. Kaping kalih hijab yang menghalang-halangi hati kita niki banyak makan dan minum ingkang haram. Mengkonsumsi barang yang haram niki uga bagian daripada maksiat. Niku nggih saged kangge gawe ngotori ati. Dari makanan yang haram make terkonsumsi, sasampunipun terkonsumsi mengeluarkan segala dari makan menika kan efeknya bisa menggerakkan otak, bisa menggerakkan darah ingkang sedaya menika muatanipun menika negatif. Nah, saking muatan negatif nikilah ingkang saged ngotori kalian penggalih. Kaping 3 al-jahlu. Al-jahlu niki sangat pinter teng masalah dunia, tetapi piyambakipun menika bodoh, malas belajar kalian ilmu-ilmu ukhrawi utawa babagan akhirat. Nah, tiyang ingkang uripipun menika namung nguber donya, miwit piyambakipun bangun tidur sampai tidur kembali. Dari mulai menyingsingnya matahari sampai menutupnya mata istri. Niku ingkang dipun pikir donya sasampunipun asal donya nggih namung kangge kesenengan donya. Niki tiyang ingkang aranipun ngaten sampun menutupi mata hatinya sehingga mboten saged makrifat. Dia tidak tahu limadza khuliqtu atau limadza khuliqa. Untuk apa ia diciptakan di dunia niki? Ingkang salajengipun kanutupi ati menika al hawa tutsba. Nafsu yang diperturutkan. Hawa kesenangan yang diterus menerus. Seperti nafsu niki nek dituruti kaya dene nginum banyu segara, semakin banyak minum semakin ngelak. Lajeng ingkang sajengipun menika hubud dunya. Terlalu cinta kepada dunia sehingga tidak peduli lagi dengan halal, dengan haram. Sing penting wal gendewal apa-apa di onta lana kada lana sendal. Nauzubillah. Kemudian yang keenam azulmu, yaitu banyak orang yang disakiti. Kezoliman yang kita lakukan. Niki naudzubillah, menyakiti orang. Niki saged kangge nutup penggalih. Dengan banyak menyakiti, banyak doa saking tiang lintu ingkang boten sae. Yang ketujuh, as-syaitonu raqibuh. Kalau 1, 2, 3, 4, 5, 6 terus menerus dilakukan dalam diri kita, maka dengan mudahnya setan akan menundukkan kita sampai kita tidak sadar bahwa kita adalah manusia yang dalam kesesatan. Naudzubillah min dzalik.